Pasamuan kita kinasih ing wonten Gusti Yesus. Kawula aturi jumeneng. Sing sestianing Yehua badhe kawula migunakaken ing salaminipun. Setiap paduka badhe kawula suwunaken amargi sistia paduka binangun ing salamilaminipun. Paduka sampun ngendika, ingsun wis karya prajanji kalawan pilihan ingsun. Sumangga kita sesarengan sami setya tuhu bangun turut lan ngabekti marang Gusti Allah kanthi ngidungaken KPK enggal DMKJ monggo selangkung padha setunggal lan kali ngabekti mring Gusti. Pasamuan ingkang kinasih ing patunggilanipun Gusti Yesus. Pangabekti minggu menika ingkang sesarengan kalian sakramen baptis dewasa. Sumangga kita lampahi sesarengan wonten ing asmanipun Gusti Allah. Yehua ingkang nitahaken langit kalian bumi. Si rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita lan saking Gusti Yesus Kristus wonten ing para sedherek sedaya. Pasamuan katuran menggah pasamuan kinasih ing patunggaling Gusti Yesus Kristus ing wanci pangabekti minggu biasa kaping 12
lan nuntut peladosan sakramen baptis diwasa. Sumangga sami giyak-giyak memuji asma paduka kanthi ngraosaken pepanggihan kaliyan Gusti Yesus dados panggulawentah ingkang saged nyuwun-nyuwunaken kabecikan nipun gesang manungsa ing sesarungan dadosaken tentrem rahayu saking Gusti Allah. Semoga kita sarengan ngitungake kidung pasaman Kristen BMGJ angka 7 padha setunggal kaliyan puji kunjuk Allah. Tujuanipun kita ibadah wonten ing dinten Minggu menika. Semoga kita ngraosaken lan maca tumrap diri kita piyambak supados manah kita, sikap kita saged tenan wonten ing Gusti Allah. Semoga kita sesarengan midhangetaken sabdanipun Gusti ingkang kamandhet saking Injil Matius bab 2 ayat 27 dumugi kawan. Paring wangsulan Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allah ira kalawan paring wangsulan Gusti Yesus, sira tresna marang Pangeran Allah ira kalawan gumolong ing atinira lan gumolong ing nyawanira sarta gumolong ing budinira, yaiku angger-angger kang gedhe lan luhur dhewe, dene angger-angger kang kapindho kang padha karo iku, yaiku sira tresna ing sepadanira dikaya marang awake dhewe.
montun karo angger loro mau. Bapak Ibu kalian para sedherek ingkang kinasih, wonten ing angger kala wau kita sarengan dipun emotaken supados kita tetep ngasihi tumrap Gusti Yesus, Gusti Allah lan ngasihi sesami kita. Boten pasamuan wonten mriki mawon. Namung wonten ing brayat alit kita, wonten ing masyarakat, wonten ing pundi mawon kepapan. Kita pun diingetaken supados kita sarengan tansah paring katresnan dumateng sedherek. Semoga kita sesarengan wonten ing wekdal ing sawetawis kagem niti pirsa panah kita piyambak. Duh Allah ingkang maha suci, ingkang kawula sembah lan ingkang tansah kawula beten wonten ing asma Paduka Gusti Yesus Kristus. Ing dinten Minggu ingkang endah menika peparing Paduka menika kawula kaliyan pasamuan kabungan Paduka ing Gereja Kristen Jawi Bangsa sami sowan marang wonten ing ngarsa Paduka lumantar pangibadah endah menika ngaturaken agung panuwun awit Paduka tansah nganti lan reksa gesang kawula ngantos ing dinten menika tansah manggi rahayu lan kawijinan. Allah ingkang maha mirah ing wekdal menika kawula ugi ngaturaken panyuwun wonten ing ngarsa Paduka wonten ing pangibadah endah menika kawula ugi emut kawula sedaya sampun ngaturaken pamatur nuwun lan pangaken dosa. Mugi Gusti ingkang ngresaken, mugi Gusti ingkang paring kasebatan dumateng kita supados sedayanipun caket dumateng Gusti Allah. Matur nuwun Gusti, sedaya dosa lan kalumputan kawula mugi Gusti ingkang ngapuntenaken kanthi andhap asore manah kawula ndedonga lan masrahaken dumateng Gusti Yesus Kristus sajuluripun ingkang sejatos. Amin. Kalsan kalian adilah kados tetangsing dampar Paduka. Rahayu bangsa ingkang saged surak-surak. Semoga kita kanthi raos ingkang lebet lan sampun niti pirsa. Semoga kita nyuwun enggaling manah dumateng Gusti kanthi ngluraken asma Paduka wonten ing Kidung Pasamuan Kristen BMGJ kawan dosa 3 padha setunggal kalian kalih nyuwun enggaling manah. Hallelujah.
Sasampunipun kita sami nelakaken pangaken sopan mangsa kita, awit kita dereng saged ngesoaken pamundhutipun Gusti ing sakwetahipun. Gusti Allah menika mawasi setya lan adil. Mula dhateng kita ingkang sampun nglenggono Gusti paring pawarta sing sirahmat. Semoga kita tampeni pawarta sing sirahmat paringipun Gusti ingkang kaserat wonten ing kitab setunggal Petrus bab gangsal ayatipun 11. Setunggal Petrus bab gangsal ayat 11 ingkang mekaten. Dene Gusti Allah sumbering sakabehing sirahmat kang wis nimbali kowe kabeh ana ing Sang Kristus marang kamulyane kang langgeng, bakal nyampurnakake, neguhake, nyantosake sarta ngukuhake kowe sakwise kowe padha nandhang sangsara sawetara mangsa. Mekaten pawarta sing sirahmat peparingipun Gusti. Puji syukur untuk ing Sang Kristus saha lumantar Sang Kristus kita sampun karupunaken. Samangke wekdalipun kita nelakaken wujuding kawontenanipun rukun dhateng sesami. Tentrem rahayunipun Sang Kristus nunggil ing panjenengan. Semoga kita sarengan sami jawat asta lan ucapaken tentrem rahayu. Semoga kita ngraosaken pawarta sing rahmat kanthi tetep sumendhe lan pasrah dumateng Gusti Allah ugi kaliyan kidungaken nuwuhaken asma paduka wonten ing Kidung Pasaman Kristen BMGJ angka 87 padha setunggal kaliyan kalih sumendhe ing Gusti.
kita badhe lumebet ing paladosan sakramen baptis. Saderengipun sumangga kita sowan wonten ngarsanipun Gusti kanthi pandonga. Sumangga kita ndedonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang maha asih maha mirah. Sakataing pamuji pamatur nuwun syukur tansah kawula njulaken wonten ing ngarsa paduka awit sekamiran paduka kawasan paduka ingkang kersa ngrembat kawula tiyang dosa. Menika mboten awit saking kasaenan kawula minangka umat, tapi ingkang kadadosaken umat paduka ananging saking sekawasan sokatresnan paduka dhateng kawula. Menika badhe kawula raos-raosaken ing paladosan sakramen baptis. Gusti nyuwun panguntuning asta paduka muri paladosan sakramen baptis nika saestu saged lumampah kanthi rancak kanthi sae lan yektosipun namung ngatahaken berkah. Mila Gusti paduka ingkang sampun nyawisaken putra kagungan paduka ingkang badhe nampi sakramen baptis inggih punika Sederek Merlita Reni Yuning Tias. Ugi kawula pradatan ing pasamuan lan warga ing pasamuan ingkang saged ngabekti ing papan pangabekti saha ing wekdal nika. Saestu kawula saged ngraosaken pakaryan paduka. Satemah kanthi mekaten menika badhe nelakaken lestantuning pasamuan kagungan paduka ingkang ngestoaken dawuh paduka satemah asma paduka tansah kanunturaken wonten ing Sang Kristus Yesus juru wilujeng kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus kados ingkang sampun kawartosaken ing pawartosing pasamuan sarta boten wonten panyaruwe ingkang sah ingkang katuraken dhateng pradataning pasamuan. Mila ing pangibadah menika badhe kawartosaken sakramen baptis. Sakramen baptis menika kadasaran pangandikanipun Gusti Yesus Kristus ingkang mekaten. Mulane padha lunga saking bangsa padha dadekna muridku lan padha baptisen ing asmane Sang Rama, Sang Putra lan Sang Roh Suci. Apa dene padha wulangen bab apa kang wis dak dawuhake marang kowe kabeh. Sakramen baptis menika tandha pakaryaning Allah anggenipun milujengaken sarana toya ingkang dados unsur dasaripun minangka pangrimating kapitadosan. Minangka sarana pangrimating kapitadosan sakramen baptis nedahaken ingkang sepisan sarana toya. Sakramen baptis nedahaken pangresianing manungsa saking dosanipun sarana rahipun Sang Kristus. Kaping kalih sarana pangresikan mau sakramen baptis nedahaken bab pangapuntening dosa. Kaping 3 sarana pangapuntening dosa sakramen baptis nedahaken manungsa anggenipun kaleresaken dening Gusti Allah. Lan ingkang kaping 50 sarana tigang perkawis menika ngresiaken dipun leresaken dipun apunten dosanipun lan dipun leresaken sakramen baptis nedahaken gesang enggalipun manungsa
saking gesang lami ingkang dipun kuwaosi dening dosa dhateng gesang enggal ingkang dipun lampahi ing saklebeting panguwaosipun Sang Roh Suci. Sarana mekaten saben tiyang ingkang sampun nampi pratandha baptis dados gegelitaning sariranipun Sang Kristus inggih punika pasamuan. Pasamuan menika sariranipun Gusti ingkang ketingal ingkang wonten ing jagat. Sedherek ingkang badhe kabaptis kasuwun jumeneng lan majeng inggih punika sedherek Merlita Reni Yuning Tias. Supados tetelo bilih panjenengan nampeni pakaryaning Allah anggenipun paring kawilujengan sarta nglampahi karsanipun panjenengan kula aturi mangsudi pitakenan menika sepisan panjenengan menapa rumaos lan yakin bilih sampun nampeni si rahmat kawilujengan ingkang dipun pratandani sarana sakramen baptis mangke kaping kalih panjenengan menapa sagah nglampahi gesang enggal minangka tandaning atur panuwun dhateng Gusti Allah ingkang sampun nyuwujengaken panjenengan manut piwulanging kitab suci. Lan ingkang kaping 3 panjenengan menapa sagah nampeni pamerdi menawi panjenengan nyimpang saking piwulanging kitab suci. Kados pundi wangsulan panjenengan sedherek Merlita Reni Yuning Tias? Mekaten ingkang kapratelaken dening sedherek kita, dening anak kita Merlita Reni Yuning Tias. Ing salajengipun kula badhe ladosaken sakramen baptis. Sedherek Merlita Reni Yuning Tias panjenengan kula baptis ing asmanipun Allah Sang Putra duwin Sang Roh Suci. Amin. Salajengipun kula ngaturaken pasamuan kasuwun nyuwun ing sikap lanjut. Gusti Allah madhani manah sarta nuntun gesang panjenengan menapa dene nyakitaken panjenengan nglampahi gesang enggal ngantos panjenengan dados seksinipun prajadyanipun Gusti Allah. Amin.
panjenengan tampeni sederek menika wonten ing paguyubanipun Gusti ing saprayitipun tumrap para suci. Kabyanto samangsa dipun betakaken kaajao nyambut damel ing sakmenika paladosan laras kaliyan kesagahan kuwi kasagedanipun ing sakmebete lampahi gesang enggal srana panuntuning Sang Putra Suci. Tetapi kami dengan di Mas Samuel. Bangun salajengipun derek Rita, Bapak Rita Reni Yas menika sasampunipun kanthi perjuangan panjang dipun kabukti sampun kelampahan ing salajengipun tentu kados berkah Allah dilampahi bisa. Nah, kangge menika kita uji badhe nuwun aturaken panuwun dhateng Hyang Sepuh katuntun kabeh nuwun pangestuni sang ing sanebeting sang hingga sang nya badhe nelakaken Superman simbol menika nggih ngaturaken panuwun saha dipun pangestu monggo Mbak Sri katuran majeng. Awit saking bingah sopa mantunun syukur kita di sejarah kita ingkang sampun nampeni pratandha baptis monggo kabingan kita kita mujidaken wonten ing pisungsung monggo kang pisungsung sakramen baptis kairing pangkeping kidung 208 nggih wedhus pisan lan sak cekapipun. Oh
maos syukur awit sakramen bakti sampun katindakaken kelampahan lan kita sarengan jadi nampeni sabdanipun Gusti. Semoga kita ndedonga ngaturaken panuwun syukur dhumateng Gusti paduka sampun maparengaken kawula sedaya anak kawula nggih putu kawula sedherek kawula nampeni sakramen baptis. Kawula pradata pradataning pasamuan ngaturaken paladosan menika. So kawula sak pasamuan inggih nekseni so tumut raos-raosaken sakramen baptis ingkang yetosipun lambangaken pakaryan paduka anggenipun paduka wonten ing Sang Kristus milujengaken manungsa. Gusti paduka saestu berkahi dhateng anak kawula menika, mugi berkahi dhateng kawula sedaya minangka pasamuan kagungan paduka. Supados kanthi prastawa menika saestu kawula dipun engetaken malih, dipun kiyataken malih. Satemah gesanging kapitadosan kawula tansah kalimat kasegeraken ugi kaparingan semangat. Kanthi mekaten mugi namung dadosaken pasamuan inggih sarina paduka tansah kabangun lan asma paduka tansah kaluhuraken. Atur panuwun syukur awit bingah kawula Gusti ing sakramen baptis menika inggih paduka suciaken lan paduka berkahi. Salajengipun kawula sami badhe maos mirengaken lan raos-raosaken sabda pangandika paduka ingkang suci. Mugi paduka paring pepadang lumantar pakaryaning Sang Roh Suci supados kawula mangertos ingkang paduka ing salajengipun ngestoaken satemah kawula sangsaya pantes sangsaya mungguh anggen kawula sami dados umat kagungan paduka ingkang saestu paduka welasi paduka kasih. Wonten ing Sang Kristus Yesus Sang Sabda ingkang gesang kawula ndedonga. Amin. Pasamuan ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus ing pangabekti menika kula badhe maosaken kitab suci ingkang sabdanipun Gusti maupun netaken saperangan saking waosan kalih saking leksionari kami daftar daksaan ing dinten menika. Saking Rom bab 6 ayatipun 12 dumugi 23. Rom bab 6 ayat 12 dumugi 23. Ingkang mekaten pamaosipun. Mulane si dosa aja nganti nguwasani badanmu kang kena ing pati iku maneh, supaya kowe aja nganti nuruti pepenginane maneh, sarta kowe aja masrahke gegelitaning badanmu marang si dosa kanggo gegamaning duraka, nanging badanmu saosna marang Gusti Allah kaya wong kang maune mati nanging saiki urip. Sarta gegelitaning badanmu iku saosna marang Gusti Allah minangka gegamaning kabeneran. Sebab si dosa ora bakal nguasani kowe maneh, marga kowe padha ora kawengku ing angger-anggering Toret, nanging kawengku ing Sih Rahmat. Tumuli kepriye? Apa kita banjur padha nglakoni dosa marga ora kawengku ing angger-anggering Toret, ananging kawengku ing Sih Rahmat? Babar pisan ora. Apa kowe padha ora sumuruk menawa masrahake awakmu marang sawijining wong dadi abdi kang mituhu iku? Ateges kowe dadi bature wong iku sing kudu kok pituku embuh ing bab dosa kang gendeng kowe marang pati
embuh pamituhu kang nuntun kowe marang kabeneran. Nanging syukur marang Gusti Allah, ing maune kowe iku dadi bature dosa. Nanging ing saiki kanthi gumolonging atimu, kowe wis padha mituhu marang piwulang kang luntakake marang kowe. Kowe wis padha kaluwaran saka ing dosa lan dadi abdining kabeneran. Bab iki dak pituturake cara manungsa awit saka karingkianmu. Sebab kaya dene kowe wis masrahke gegelitaning badanmu dadi baturing rereget lan duraka tumuju marang duraka. Mangkono uga kowe saiki kudu masrahke gegelitaning badanmu dadi abdining kabeneran kang tumuju ing kasucen. Sebab nalika kowe padha dadi kawulaning dosa, kowe padha ora kawengku ing kabeneran. Lan apa oleh-olehanmu kabeh iku njalari kowe saiki banjur padha rumangsa isin amarga wekasane iku pati. Nanging saiki bareng kowe wis padha kakuwalake saka ing dosa, lan bareng kowe wis padha dadi abdining Allah, kowe padha ngunduh woh kang nuntun kowe marang kasucen, sarta wekasane iku urip kang langgeng. Awit pituase dosa iku pati, balik sih peparinge Gusti Allah iku urip langgeng ana ing Sang Kristus Yesus Gusti kita. Mekaten pamaos sing sabdanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Allah lan ngestoaken ing gesang padintenan. Haleluya. Pasamun ingkang kinasih, renungan ing dinten menika kula sukani jejer menawi wonten ing basa ngoko masrahke kegelitane badan dadi abdining kabeneran. Masrahken kegelitaning badan dados abdining kayekten. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang dipun kasihi dening Gusti Yesus Kristus, ingkang nami sinau bab kayekten. Kados-kados boten wonten telasipun nalika kita taksih kaparingan gesang. Topi sinten ingkang rumaos paling sepuh wonten ing mriki napa wantun nelakaken bilih kula ingkang paling bener, bilih kula ingkang sampun paling mungguh wonten ngarsanipun Gusti. Nggih. Mboten wantun to? Nah, sing pini sepuh, sing pendhita pisan nggih mboten pareng ngaken menawi wah sampun napa tataran iki. Awit kabeneran, awit kayekten menika ingkang sesatos, ingkang pirsa saestu, ingkang sempurna menika namung Gusti Allah. Menungso menika kanggenanipun lepat, kanggenanipun kesupen lan sapitulunipun. Mila inget Gusti Yesus sakitipun mulang
sing sapa ora nampani aku kaya nampani bocah cilik. Nah, ngoten nggih. Lare atlet kan nggih miturut tiyang sepuh nggih ngrepoti, berisik niku nggih. Ning lare atlet menika menawi rumaos betahaken tiyang sepuh nggih betah saestu. Menawi betahaken Gusti Allah nggih gumantungaken saestu kesanipun dhateng Allah. Nggih sinau menika boten wonten pokipun. Sinau wonten ing pawiyatan, wonten ing sekolahan, nggih boten wonten telasipun. Menapa malih sinau dhateng kayekten. Sinau tentang kabenaran. Nggih. Kita ingat, kita sadar bilih kabenaran utawi kayekten miturut setunggal tiyang lan tiyang sanesipun menika asring beda. Nggih boten. Sinten suami istri ingkang nate padu. Nggih, sing rumangsa bener sapa? Rumangsa bener kabeh to. Sing rumangsa salah ra ono. Aku sing bener ngene lho aku sing. Ingkang cetha mesti kalih-kalihipun wonten boten leresipun. Nggih. Nah, menawi monggo mangke menawi maos teng dalem maos kitab Yeremia bab 28 ingkang dados peranganing bacaan leksionari dinten nika, Nabi Yeremia ngadepi Nabi Hananya. Nah, kenapa? Nika gegayutan kalian kayekten, kalian kabeneran. Nggih, pancen napa nggih? Wonten resikonipun menawi kita napa ngugemi dhateng kayekten, nelakaken kayekten utawi kabeneran. Nabi Hananya sesarengan kalian Nabi Yeremia anggenipun nyambut damel menawi Nabi Yeremia menika anggenipun meca bernubuat, anggenipun napa mulang dhateng umat Israel menika babak ingkang nggih saged napa menina bobokan. Kita ini umat Allah, enggak mungkin kita dibiarkan rekasa. Kira-kira seperti itu. Nah, ini beda Nabi Yeremia pikantuk wangsiting Gusti Allah, awit bangsa Israel menika dosa, bangsa Israel menika dados bangsa buangan, tur badhe ngalami dados bangsa buangan ingkang kajajah menika damunipun ngantos 7 taun. Nek panjenengan milih Nabi Hananya nopo Nabi Yeremia? Yo milih sing kepenak ya. Nggih, pesamuan wonten ing panggelan sanes ngoten niku parados nggih pendhita pinisepuh diaken nggih. Yo milih sing pelayanane bagus. Yang kepenak. Boten teliti saestu model paladosanipun menika menapa kangge ben kula dialem ben pelayane dialem bagus disenengi ben ora boten ngabdi malih dhateng kalesan. Koso wangsulipun Nabi Yeremia ngalami rekaos awit nelakaken mulangaken ingkang boten ngremenaken kanggenipun umat. Nabi Yeremia saestu dados nabi ingkang paling rekaos. Rekaos kasilipun nggih boten ketingal. Wonten satunggaling penseramat rumiyin nalika kula nderek seminar wonten ing Purwokerto, Nabi Yeremia niku ngasta utawi nindakaken jejibanipun nika watawis 3 gangsal taun. Ning sing padha manut, sing padha meratobat boten ketingal. Boten wonten. Saben dinten anggenipun mulangaken kok kaya benturan nggih. Benturan kali sesama nabi. Nggih kok pilih nek saged kita wastani nggih nabi janjane yo nabi ecek-ecek.
wong nuruti karepe dhewek sih nggih. Mboten saestu mirengaken wangsit saking Gusti. Yeremia 300 tahun hasilnya apa? Tidak kelihatan. Beda dengan Nabi Yunus. Gitu. Nabi Yunus diutus Gusti malah nyimpang dalan, gitu. Akhirnya terkasar, balik-balik, ya wis lah gelem. Dateng Niniwe, tiang Niniwe dipune ngetaken. Nek ora padha meratobat bakal ditumpes. Budilah dipun nelaken mekaten diboten kanthi setulus hati. Ning menika saking Gusti Allah dipun pirengaken dening tiyang sakuna Niniwe, ayo kabeh padha ora tobat. Menyesal sapiturutipun. Sing melayani sedela nggih sekota pada meratobat kabeh gitu. Ning sing mulang ngurusi umat dhewek pirang-pirang puluh tahun pada musuhi baik. Nah, itu kan angel gitu. Kebenaran bukan sekedar sesuai dengan keinginan dan kemauan orang banyak. Kadang-kadang nih voting ini kan pilihan yo, sing kepilih mesti sing suara pati konkret. Tapi dalam hal kebenaran, wonten ing prasta, wonten ing bab kayekten menika kita kedah tansah sinau kanthi mempeng. Sinau sok kita sampun nindakaken ingkang leres, sing tak lakoni mau wis bener apa urung dipasrahke karo Gusti. Nek boten-boten Pak saged mutung. Lho aku dadi majelis wis seprana-seprene, wis melayani, urung ana ketrimane, wegah. Betul kan? Lho iki melayani Gusti Allah apa? Melayani amate dhewe kan kaya niku. Ha monggo. Mangke ingkang tinggi dipun usulaken dados dados calon majelis, lho mangke ajeng disowani kalian ini sepulan diaken. Jadi puncak raosan dipun tarosi. Nah, mangke kados pundi wangsulan panjenengan. Nggih, tetep kedah tansah sinau dhateng kayekten ingkang boten wonten telasipun. Nika pengalamanipun Nabi Yeremia. Waosan Injil minggu kapengker Gusti Yesus nelakaken rawuh iki orang nggawa pirukun. Tekaku iki nggawa pedang iki dipun maos boten minggu-minggu boten. Nggih, nika awit menapa sejatosipun Gusti Yesus anggenipun rawuh sih boten nggo peperangan. Peperangan pedang menika akibat saking rawuhipun Gusti. Awit rawuhipun Gusti nggih sang kayekten menika wonten ingkang nampi, wonten ingkang boten. Ingkang nampi tentu ngestoaken napa ingkang dados kersanipun Gusti, jujur, bener, adil. Gitu. Ning sanesipun nggih kepengine yo sing kepenak sing penghasilannya akeh gitu nggih. Najan karo nguntet lan sapiturutipun kan wonten niku dados perang. Wonten ungkapan sing jujur ajur gitu nggih. Mboten sing jujur nggih tetep jujur. Kan niku mboten namung kangge sesaat ning kangge selama hidup. Nggih, para muridipun Gusti menika dados utusan pilihan. Pancen nampeni kangelan lan rekaos. Nanging ingkang mekaten menika saugen tansah lelados dhateng Gusti menika tentu badhe pikantuk berkahipun. Nah, kula panjenengan sakmenika ngraos-raosaken sabdanipun Gusti ingkang kita maos. Gesang kula panjenengan sak menika minangka umat kagunganipun Gusti manut ing sabda waosan kita kaparingan pangandika dosa aja nganti nguwasani badanmu.
lan aja nuruti pepenginane. Kita kaparingan dawuh utawi sabda supados kita boten masrahaken perangan utawi kegelitaning dadan kita dhateng dosa, dados gamaning duraka. Nanging kita masrahaken badan kita, gesang kita menika kasaosaken dhateng Gusti Allah minangka gegamaning kabeneran. Ulangipun Gusti inggih kayekten kabeneran menika ingkang tansah kita cepengi lan gesang kita menika katujuaken kangge kayekten menika. Sinaosa menika resikonipun kita boten dipun rukuni dening tiyang sakit. Kita boten dipun tampi kanthi ingat, kanthi terbuka. Wonten ing mriki kasebataken ugi awit kita sampun kawengku ing sing rahmat, ing tata gesang ingkang anyar. Pun menapa gesang ingkang kawengku ing angger-angger lan gesang ingkang kawengku ing sing rahmat. Nggih, menawi gesang kawengku ing angger-angger, ing undang-undang, ing peraturan, sikapipun terus pundi? Sikapipun aku urip kudu manut karo aturan sing ana. Manut karo angger-angger. Bahayanipun angger-angger niku kan rumusan. Angger-angger sedasa perkawis ingkang janipun nelakaken bab rahmat awit dipun rumusaken malih menika dados angger-angger ingkang jlimet kuwatahan. Anggenipun lampahi dados melenceng. Melencengipun, wah aku pokoke kudu nglakoni angger-angger sing ana piye. Godaanipun malih wontenipun angger-angger menika boten namung kangge kula lampahi, nek kangge deleng tiyang sanes. Aduh, fikatise bareng wis ora lada iki gitu ya. Malah ngantuk. Kapan niku ora sarasean mbok kareski ojo ditaliti motret marai risih tur lokam laku ora nganggo sandal ya. Ah wis duduk manis di depan memperhatikan gitu. Baru sekolah nunggu manis malah ngantuk ya. Sinau kita sinau kebenaran. Nggih. Gesang wonten ing angger-angger wonten ing peraturan itu jane nggih sae nggih niku marai gampang meleset. Ora munggo apake dhewek niku wong liyaku kaya nglakoni kaya ora bener. Niku ning kita kapratelaken wonten ing mriki gesang wonten ing sing rahmat. Gesang ing sing rahmat menika rumaos nampi sing rahmat peparingipun Gusti. Gusti Yesus sampun kersa nilaraken swarga. Anggenipun menapa setara kaliyan Gusti Allah menika dipun lepas lan kersa dados manungsa. Nyuwungaken sariranipun dados manungsa. Boten namung menika karsa nandhang sangsara sedo malah sedanipun kanthi kasalib. Dados ingkang dhuwur sampun ngasoraken sarira ngantos sak
asor-asoripun. Hukuman salib niku ora kanggenipun penjahat ingkang jahat banget. Menika katampi kasandang dening Gusti Yesus. Menika kangge napa? Kangge milujengaken kula panjenengan. Menika menapa kiranipun? Kita rumaos bejo sanget. Tiyang ingkang rumaos bejo lajeng ngaturaken pamatur nuwun. Boten kawengku ing aturan tatanan, ning saking raos rumaos, saking rasa rumangsa kita ingkang sampun nampi rahmat. Nah, mila anggenipun kita ngestoaken dawuh lan karsanipun Gusti inggih kanthi bingang. Kanthi napa? Kados wau Mbak Lita nggih. Kados pundi wangsulan panjenengan inggih kanthi gumolonging manah. Gumolong bulan sepenuh segenap hati. Lore nalika badhe nikah wonten ingkang ngajari kali becik Pak Tasman mengkene didhawuh Pak Pendeta sing badhe berkahi jenengan wangsuli mawon inggih kanthi ambiyaring manah. Mungkin rak boten sida. Kanthi setengah mawon. Jadi dengan sepenuh hati. Niki wau Mbak Lita nelakaken nampeni menapa ingkang dados katentuan saking Gusti minangka sirah paringipun Gusti kanthi gumolonging manah. Monggo gesang kula panjenengan ingkang sinau dhateng kayekten yang belajar tentang kebenaran saya dipun raosaken dipun tampi dipun sedhiyut lan dipun mboten namung pados sekecanipun amanipun utawi supados kita sekeca lan kita tansah dipun pepuji dipun alem menika meleset menika nyimpang saking kabenaran. Monggo kita masrahaken gesang kita menika inggih kanthi perangan utawi gegelitan menika dados abdining kanyekten. Nggih, menawi kita matur sami ngendikan sami memuji inggih pangandikan inggih pamuji ingkang saestu leres ingkang pinangkanipun saking Gusti. Menawi kita nandukaken nindakan samukawis perkawis inggih monggo kita dasari kanthi keyakinan bilih ingkang kita tindakaken menika leres. Mekaten ugi menawi kita nindakaken paladosan menapa kemawon wujuding paladosan kita inggih menika kagem Gusti. Kita dados abdinipun Gusti ingkang sampun paring rahmat. Gusti pirsa saestu dhateng kasekengan karinggihan kita. Karinggihan kula, kekirangan kula, kekirangan karinggihan Mas Aji, Vikaris Aji, ugi pradatan ing pasaman setunggal-setunggal. Gusti pirsa saestu. Nggih, kenging menapa Gusti kersa ngagem kula panjenengan, awit kula panjenengan kaanggep berharga wonten ing ngarsanipun Gusti. Ingkang sami boten berharga ning dipun dadosaken berharga kala wau dipun menapa dipun resiki dibasuh lajeng dipun apunteni lajeng dipun leresaken dibimbing dipun bimbing supados gesang wonten ing saklebeting gesang enggal utawi gesang anyar gesang manunggal panuntunipun Sang Roh Suci gesang ingkang cacanipun menika kangge ngestoaken kersanipun Gusti nelakaken kayekten menika ingkang kedah tansah kita
pratelaken wonten ing gesang kita sanadyan bilih kita tebih saking nika wau pangalembono pamuji lan sapiturutipun menika sampun ngantos dados godaan kita. Monggo kita mligiaken bilih gesang kita kagem kaluhuranipun Gusti. Kita masrahaken gesang kita dados abdining kayekten. Amin. Pasamuan sumangga kita sapetawis ing wekdal menika. Kita ndedonga ing pandonga syukur lan pandonga syafaat monggo sami kita. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing swarga inggih juru wilujeng kawula Gusti Yesus Kristus Sang Sabda ingkang besar. Ngaturaken panuwun syukur dhumateng Gusti paduka sampun paring sabda dhateng kawula ingkang kepareng kawula raos-raosaken kawula jatosaken lan badhe kawula estoaken wonten ing gesang padintenan kawula ing gesang peparing paduka. Mila Gusti sabda ingkang sampun kawula tanggeni mugi paduka jangkepi paduka sarengi kanthi pakaryaning Sang Roh Suci ingkang saya mangertosaken kawula dumateng karsa paduka ugi paring kegiatan dhateng kawula supados kawula saestu dados tiyang ingkang tansah ngestoaken karsa paduka sarta mugi kawula dados seksi paduka ingkang sembodho. Gusti ing gesang kawula padintenan kawula badhe nandukaken pakaryan peparing paduka lan kangge sarana kawula sami nampi pangrima paduka. Sesarengan kaliyan nika inggih kawula paduka sagedaken dados seksi paduka. Awit pamatur syukur kawula Gusti ing pangabekti menika kawula saged nindakaken pangibadah menika kanthi bingah. Mila kawula ing wekdal menika ngengeti dhateng sedherek-sedherek kawula ingkang boten manunggil ing pangabekti awit kawontenan ingkang karaosaken. Kawula ngengeti dhateng sedherek-sedherek kawula Ibu Murniah, Bapak Hadi Suwito, Ibu Restia Anastin, Ibu Wasiani. Sedherek kawula ing saklebeting pemulihan paduka paring berkah, paring lestantuning berkah murih. Sedherek kawula menika saged pulih saras saestu. Langkung saking menika paduka paring kegiatan lan kawicaksanan ing kawontenan ingkang mekaten mboten semplah utawi nglokro kosok wangsulipun sangsaya rumaket dumateng paduka. Kawula nggih masrahaken so nyuwun berkah tumrap sedherek kawula Bapak Wartam Martowijaya ingkang ing wekdal menika sakit lan karawat. Gusti paduka paring berkah kanthi ngagem para jurawat paladosing brayat obat tetedan dados pirantos paduka paring pulih lan sarasipun. Mekaten Gusti sedherek kawula sanesipun ingkang kawontenanipun inggih sakit utawi wonten saklebeting pemulihan ingkang boten kawula sebataken. Gusti paduka tansah paring kawelasan lan paring berkah dhateng sedherek kawula menika. Gusti ing wanci menika kawula inggih ngaturaken so nyuwun berkah paduka tumrap brayat kawula setunggal-setunggal. Kawula para tiyang sepuh paduka paringi kesarasan kegiatan lan kawicaksanan. Mekaten ugi dhateng para muda, para lare, anak putu kawula Gusti inggih paduka berkahi. Ing kesarasanipun, ing pertumbuhan lan perkembanganipun, mekaten ugi ing pasinaonipun.
Ing seselawunganipun ing anggenipun nyambut damelan pados padamelan mekaten ugi anggenipun sami mbangun tresna lan gesang wonten ing bebrayatan paduka paring berkah supados budaya Kristen nelakaken budaya ingkang kula dalem saged dados tulodo tumrap tangga kepaling mekaten para lare lan peranganing budaya inggih saged nelakaken gesang ingkang bangun turut dumateng paduka awit sedaya inggih seksi paduka. Kawula nyuwun berkah Gusti tumrap programing pasamuan. Proses pemilihan pragataning pasamuan ing minggu ingkang sampun kapengker paduka ngeparengaken kawula sak pasamuan ngusulaken sedherek kawula dados bakal calon pragataning pasamuan pinisepuh lan diaken. Mugi salajengipun kawula tansah ndongaaken. Mugi anggenipun pinisepuh lan diaken badhe ndugeni sederek-sederek menika inggih paduka paring berkah. Supados pepanggihan menika saged mikantukaken berkah ingkang saking paduka dadosaken warganing pasamuan mirungganipun ingkang kausulaken menika sumadya nindakaken paladosan. Rama kasuwargan mekaten ugi timbalan pamulang tapi pandhita ingkang sakmangke sampun dumugi sepalih mangsa vikariat minimal setunggal tahun. Gusti proses lumampah kanthi alami kanthi wajar mila Gusti kawula tansah nyuwun berkah paduka kasagedan kegiatan lan kamantepan. Sae dhateng vikaris Maranatha Jikusuma mekaten dhateng bini sepuh diaken panitia timbalan lan pendamping mekaten ugi kawula sak pasamuan paduka sagedaken tansah sinau ngudi dhateng kayekten peparing paduka. Pancen kawula sami ningali kasunyatan awontenan ingkang nelakaken bab ringkih pinantes saha kekirangan kawula sedaya. Mila Gusti ingkang sami pinantes menika mugi ndadosaken kawula sangsaya sumarah lan rumaket dumateng paduka. Kawula pitados kawula yakin paduka ingkang maringi, paduka ingkang berkahi, paduka ingkang nyagedaken kawula gesang masamuan ingkang samestinipun. Rama kasuwargan kawula inggih nyuwun berkah paduka tumrap peranganing brayat kawula ingkang tebih saking kawula. Saya menika sedherek anak putu buyut yang sepuh kawula ingkang wonten ing pundi-pundi papan ugi ingkang kanthi paugeman lan kapitadosan menapa kemawon. Gusti paduka kanthi paduka berkahi lan paduka ayomi kepara paduka sagedaken nglampahi gesang ing panjenenganipun. Kawula nyuwun berkah Gusti tumrap masyarakat ing sakiwa tengen kawula ing pundi paduka mapanaken kawula. Paduka ngayomi lan berkahi nebiaken saking sekatahing yawon. Ciri-ciri kawula lan warganing masyarakat mirungganipun ingkang wekdal menika wonten ing sakuting margi mbok bilih wonten ingkang mudik nanging kathahipun ingkang sami balik dhateng papan panyambut dalemipun Gusti paduka nganti ngayomi nebiaken saking sekatahing kacilakan paduka paring kegiatan lan berkah. Mugi sasampunipun mudik mangke sami wilujeng sami nyambut damel malih kanthi kapingahan. Mekaten Gusti para ingkang jagi utawi lelados wonten ing margi minangka keamanan inggih paduka paring kegiatan paring kasagedan lan berkah supados nindakaken sejiban menika dados sejiban
lan mulya kangge kawilujenganipun para sedherek ingkang wonten ing margi. Bilih wonten sedherek-sedherek kawula Gusti sami nandhap priyatos sami ngraosaken kasangsaran panandhang paduka paring kekiyatan paduka paring panglipur ugi kawicaksanan. Wontenipun prastawa ingkang dadosaken priyatos sae menika tindak kekerasan, terorisme, ugi masalah narkoba. Gusti paduka karsa ngengetaken lan nyagedaken kawula sak bangsa saiyek ngadepi perkawis menika kanthi wicaksana, kanthi kendel lan kanthi leres. Mila Gusti para penegak hukum, para penegak keadilan inggih paduka paring berkah. Wakil kawula Gusti wonten ing daerah wonten ing pusat inggih tansah paduka berkahi paduka sagedaken ngestakaken jejibahipun. Para pemimpin kawula Gusti, pemimpin terah, pemimpin masyarakat, pemimpin agama, pemimpin ing negari inggih paduka berkahi. Supados sedaya saged ngestakaken jejibahan jabatan minangka peparing paduka kangge lelados muri inggih kaginakaken kanthi tetep. Rama kasuwargan ing salajengipun kawula inggih ngaturaken napa ingkang dados pergumulan ing gesang kawula, rancangan cita-cita kawula setunggal-tunggal ingkang boten kawula dalaken ing lesan paduka pamirsa mirsani kawula setunggal-tunggal. Mila Gusti kasampunan ing panjenengan menika kawula sudaken wonten ing ngarsa paduka kanthi kawula landhesaken wonten ing pangorbananipun Sang Juru Wilujeng Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Pasaman keaturan jumlah. Pasaman ingkang kinasih wonten ing patunggilanipun Gusti Yesus Kristus sumangga kaliyan sedaya tiyang pitados wonten ing salumahing bumi kita sami nenggalaken kapitadosan kita kanthi sesarengan ngucapaken sahadat kayelas. Kawula pitados Allah sampama ingkang kawasa ingkang nitaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra kalaning Gusti Allah. Ingkang kapuputaken dening Roh Suci miyos saking prawanane. Ingkang nadhang sangsara nanging junipun Pontius Pilatus. Kasalib lan paiseko lajeng kasareaken tumedhak dhateng telung palingan. Ingkang dintenipun umumane saking antawisipun tiyang becik. Lajeng sumengko dhateng ing swarga minangka wonten ing kawasan Rama ingkang wakawasa. Saking riku iki badhe rawuh ngadili ingkang sah kaliyan ingkang becik. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen tunggal ingkang suci satu adil inggih patunggilanipun para sedherek. Napa dene panganggoning dosa kalinipun raga sarta sampanggen. Pasamuan katuraken lenggah. Bapak Ibu sedherek ingkang dipun tresnani Gusti sumangga ing pakempalan menika kita kaparingan wekdal kagem atuh bisungsung. Dasar pangandikanipun Gusti anggen kita atuh bisungsung badhe kita waos saking kitab Jabur bab 50 ayat 11 ngantos gangsal 11 ingkang mekaten. Ngaturno panuwun minangka korban marang Gusti Allah lan luarono nadarmu marang Kang Maha Luhur. Ing dina karebetan sira padha nyeputa marang ingsun
nuli ingsun bakal mitulungi sira lan sira bakal ngluhurake ingsun. Katen pangandikan Gusti sumangga ing kita atur pisungsung kita repekaken kidung angka 187 pisungsung jiwa raga pedes dalan sakjroning. ingkang dados wilujeng kawula ingkang sejatos kepareng duh Gusti kawula swanali wonten ing ngarsa paduka ngaturaken pamatur syukur dene paduka sampun berkahi tumraping gesang kawula lumantar pangibadah ing minggu enjang menika. Paduka sampun medharaken sabda pangandika paduka kangge nyataken tumraping pasaman kagungan paduka supados kawula tansah wonten ing margi kaleresan peparing paduka. Monggo Gusti paduka berkahi paring kasageden supados saged nglampahi sabda pangandika paduka wonten ing margi kaleresan peparing paduka. Kawula namung pasrahaken pasaman kagungan paduka wonten ing pamangkening asta paduka. Wonten ing pangibadah menika kawula ugi embe ngaturaken pisungsung. Anggen kawula atur pisungsung Gusti namung seperangan kemawon. Mugi pisungsung menika paduka berkahi paduka agem sehingga kami ngelaraken kraton paduka wonten ing alam dunya menika. Mirengganipun wonten ing GKJ bangsa.
Anggen kawula atur pisungsung Gusti mboten pecok-pecok kalian berkah paring paduka. Nanging kalau kita terus paduka mboten badhe mirsani ageng alit pisungsung menika. Sepatus kawula anggen atur pisungsung kanthi ikhlasing manah menika ingkang dados kepareng penggali paduka. Monggo Gusti paduka berkahi paring kesakitan sehingga kawula saged nglampahi menika kanthi ikhlasing manah. Kawula ugi ndedonga kagem abdi paduka Bapak Hadi Siswaya ingkang ngrimati bondo keparing paduka. Paduka berkahi wonten ing gesangipun. Paduka berkahi wonten ing peladosanipun. Paduka paringana katentreman wonten ing manahipun sehingga anggenipun nindakaken peladosan namung lumati kagem kaluhuran asma paduka. Sepinten busuran kelepatanipun paduka paring pangapunten. Dene ingwanci menika ugi kawula nembe nampi lare peparing paduka inggih menika Merlita ingkang nembe baptis dewasa. Monggo Gusti ingkang sampun nampi kalujengan saking paduka. Paduka berkahi sederek menika wonten ing margi kaleresan peparing paduka. Paduka praboti, paduka paring kegiatan, paduka paring kasagedan. Kawula pasrahaken sederek Merlita menika wonten ing pamengkening asta paduka ingkang tansah paring berkah kesagedan anggenipun nindakaken imanipun wonten ing ngarsa paduka sehingga sangsaya dewasa wonten ing ngarsa paduka kala pasrah sumarah wonten ing pamengkening asta paduka. Gusti mepilih anggen kawula atur pisungsung anggenipun ngabekti kathah kaserih dosa paduka paring pangapunten. Dene atur kawula ingkang kirang sampurna kasampunanipun wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus. Kawula ugi ndedonga kagem pasamuan kagungan paduka ing wanci enjang menika ingkang badhe mengker saking papan pangibadah menika. Paduka ingkang tansah nuntun ngirit lampahipun sehingga dumugi ing dalemipun piyambak-piyambak kanthi manggi wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa kemawon. Kawula namung pasrahaken pasaman kagungan paduka wonten ing pamengkening asta paduka. Lan paduka ugi sampun paring piwucal tumraping gesang kawula inggih menika donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga. Asma paduka mugi kasucena. Kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kalambahana. Kados dene wonten ing swarga makaten ugi wonten ing bumi. Mugi kawula sami paduka paring rezeki kawula cekapipun ing dinten menika. So paduka mugi ngapunten sakabehipun kelepatan kawula. Kados dene kawula inggih sami ngapunten ing tetiang ingkang kelepatan dumateng kawula. Menapa malih kala mugi sampun ngantos sami kanthi doaken dhateng panggoda. Mugi paduka akan saepawak durusila. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton sawisesa tuwin kamulyan langgeng ing saklaminipun. Amin. Pasamuan tasih kiat sebenarnya. Monggo kita badhe mungkasi pangabekti nika kita kidungaken 168 padha sepisan lan padha kaping kalih. Amen.
manah dhateng Gusti. Sami dadosa seksinipun Gusti. Pinujiya Gusti Allah. Pangeran Yehuwa maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan. Pangeran Yehuwa nyunaraken cahyaning wedananipun dhateng panjenengan lan maringi rahmat. Pangeran Yehuwa numpulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin. Pasaman lenggah namanya pawartos. Pasaman kaki prajoto. Pawartos pasamuan gereja Jawi Bangsa Minggu kali Juli kali 17 ingkang sepindah pradataning pasamuan ngaturaken sugeng rawuh lan sugeng manunggil wonten ing pangibadah berikut injing menika mugi sing rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti tansah manunggil wonten ing kita sedaya. Kaping kalih pradataning pasamuan ngaturaken pamangkur nuwun dumateng para lelati wonten ing pangibadah inggih enjing menika mugi Gusti Yesus berkahi. Kaping 3 disungsung Minggu tanggal 20 Juli 2017 inggih menika ingkang sepindah disungsung mingguan lebet 300 kali libur Rp1.000 disungsung bulanan lebet setunggal yuta 711.000 rupiah disungsung timbalan pamulang 306 gangsal ratus rupiah disungsung rioyo undo-undo kali yuta 616.000 rupiah disungsung syukur saking NN setunggal yuta rupiah. Kaping sekawan adicara pemahaman kitab suci utawi PA minggu menika katata kados mekaten ingkang sepindah dinten Senin kelompok Kubang manggen wonten dalemipun Bapak Sudirjo. Dinten Selasa Karangsari Kilen manggen wonten dalemipun Bapak Yohanes Sunarso. Dinten Rabu kelompok Karangsari Ngandhap manggen wonten dalemipun Bapak Parsono. Dinten Kamis Karangsari Nginggil manggen wonten dalemipun Bapak Mugiono. Dinten Kamis KWJ GKJ Bangsa manggen wonten dalemipun Ibu Esther Sakini. Dinten Jumuah Kebaksen Rawalo menyesuaikan. Dinten Jumuah Bangsa Kroya menyesuaikan. Dinten Setu Pemuda Remaja menyesuaikan. Salajengipun pangibadah Minggu tanggal 9 Juli kali 17 ngginakaken tata pangibadah Minggu biasa kanthi basa Indonesia ngagem kekidungan kidung jemaat kawitan jam 8 WIB para pemetuk tamu, para petugas pemetuk tamu Ibu Sri Yuliati lan Ibu Sustiati, PPJ Ibu Andar lan Ibu Magdalena, dene pemusik Bapak Teguh Margo Waluyo. Gusti Yesus berkahi pelatusan kita sedaya. Nuwun. Salajengipun dumateng sedaya pelados pengkhotbah konsistorium organis PPJ lan pemetuk tamu benjing Setu tanggal 8 Juli kali 17 jam 19 WIB aturan rawuh ing gereja kagem nyarisaken panibadah. Nuwun. Kaping salajengipun kagem sedaya pasamuan ingkang kagungan barang bekas utawi rongso sumangga sami dipun siapaken awit Komisi Pemuda Remaja badhe mendeti barang bekas utawi rongso menika wonten ing griyanipun pasamuan sedaya kagem usaha dana kegiatan pemuda lan remaja. Nuwun. Salajengipun kabar kabingahan saking brayat Bapak Juwadi lan Ibu Saryani dene sampun dipun laksanaken lamaran pepacangan inggih dinten Jumuah tanggal 13 Juni kali 17
putranipun ingkang asma sederek Nova Budiartono kaliyan putrinipun Bapak Supriyanto lan Ibu Nuryati ingkang asma sederek Merlita Reni Yuning Tias. Lan ugi kalaksanakaken lamaran pepasangan sederek Sudarmanto putranipun Bapak Juwadi lan Ibu Saryani kaliyan sederek Maria Sayekti putrinipun Bapak Nasimun lan Ibu Supiah saking GKJ Jeruk-Legi Margi Rahayu Cilacap. Pradoto lan pasamuan nyengkuyung ing pandonga nderek bingah mugi sedaya para lare kawula saged lumampah kanthi sae dumugi ing tembe wingkingipun. Matur nuwun Gusti Yesus berkahi. Salajengipun pangibadah Minggu tanggal 16 Juli 2017 badhe dipun ladosi dening Bapak Pendeta Ngesti Basuki saking GKJ Immanuel Kebumen. Wonten ing saklebeting tukar peladosan Pokja JKPP lan Bapak Wikaris Maranatha Aji Kusuma badhe ngladosi ing GKJ Sikayu Kebumen. Pradoto lan paseman nyengkuyung ing pandonga mugi sedaya menika saged lumampah kanthi lancar. Gusti Yesus berkahi. Salajengipun ngaturi pawartos utawi kuninga kagem para komisi utawi perwakilan komisi kelompok lan pradoto bilih dinten Minggu tanggal 9 Juli 2017 sabibaripun pangibadah badhe dipun laksanaken rapat damel utawi ndapuk lan pembentukan panitia HUT RI, HUT GKJ Bangsa lan Natal GKJ Bangsa kalih 17 dumateng sedaya perwakilan sakmangke kaaturan rawuh wonten ing pepanggihan menika. Gusti Yesus berkahi. Lajeng pokok-pokok pandonga ing GKJ Bangsa ingkang sepindhah kasuwun dumateng sedaya warga ing pasamuan dongaken panitia timbalan pamulang pendamping lan wikaris GKJ Bangsa wonten ing sedaya peladosan. Kaping kalih pradoto lan GKJ Bangsa wonten ing peladosan pakaryan lan budaya. Kaping 3 pasaman GKJ Bangsa menunggil ing sakjroning Gusti Yesus. Kaping sekawan sedaya pasaman GKJ Bangsa supados raos tentrem rahayu wonten ing peladosan rakyat pakaryan lan ing sekolah. Salajengipun adicara sepekan kangge kegiatan wikaris ing GKJ Bangsa ingkang sepindhah dinten Senin inggih menika ngrawuhi temu kangen alumni UKS ingkang dados pendeta. Dinten Selasa PA kelompok Karangsari Kidul, dinten Rebo PA kelompok Karangsari Nganda, dinten Kamis PA kelompok Karangsari Inggil lan PA wonten ing KWC, dinten Jumat PA kelompok Kebasan Rawalo, dinten Setu PA Pemuda Remaja lan dinten Minggu derek wonten ing pangibadah Minggu. Mekaten pawartos tanggal kalih Juli 2017 Gusti Yesus tansah berkahi sedaya peladosan kita. Nuwun. Samuan sumangga saking pangabekti menika kita sami suwun malih kerep akan hitung 393 padha ingkang sepisan.